Ono apa, Bos? Kuwi di selayar dandane malah angele pol. Rekane arek ganti nggo gas ya. Mosok kok kene wis tayang kok blangkrang kok buat dandanane kene. Wah, keminter. Lah aku ya iso ya nak. Ya kono dimek tinggal madang sih. Blangkrang kok kene kok ya ora iso. Aku barang ya ora iso apa-apa iki. Tapi iki kok dibayar untuk duit tadi. Apaan yo? Serang ngerti tenan iki aku iki. Olah iki ono on off iki ki urip-urip kamu kok goblok tenan kayak iki. Iki gue ngerti ngene iki. Tadi nek iki kok. Dadi kok urung. Lah ya wis dadi iki, Bos. Temane. Oh. Wah yo. Aku kok blangkrah kok kono kok ra iso. Nek duwite kene duwite, Mak. Ya, moga-moga. Nah, Kene, Bos. kabeh. Heeh, suwun ya, Bos ya. Wis rasa jujur. Heeh, suwun ya, Bos tak kepareng aku. Oke. Iki aku iki sing poin bayaran kecil Lah mung kudu tak atek matuk kok yo dadi kok. Lah jenenge rezeki iki enggak bakal kemana to yo.